Nadyan aku kaya wong gendeng kuwi lek tresna ta karo aku. Sayang banget. Ah, ra ngono. Ngono kuwi. Ya pancen tresna karo aku kuwi sak wayah-wayah pamane aku si Rabinah ya entuk ana ngono kuwi. Ngene mung guyon Bu Kesi ora arep piye-piye Bu Kesi. Oh, pendelek wani tenan tak sunati, tak ketok tenan. Ayo awakmu coba Ariel Tatum. Yo. Ayo ya yo. Keri-keri. Loh. Ngapa tau kok guyu Pak? Itu parian loh. Iya iya. Keri-keri. Neng jero. Oh. Pak Bupati, aku anakmu loh. Lek gak ada anak ngeten iki mang gecek mawon. Wilujeng dalu Bapak Bupati. Sugeng dalu, Mbak. Minal aidin wal faidin. Sami-sami. Wah, kula gaene kok kandosa kali Pak Bupati Mas. Nyuwun Bapak. pangapunten lak riyen gaene nggo jloki Bapak. Oh, mboten napa-napa. Tapi Bapak ini kan piyayine sabar. Nggih. Dadi ikhlas. Dadi dipun gojloki napa mawon ya sadar lek awake dhewe ra tek genep dadi Bapak ya paham. Iya. Nggih. Ngapunten Pak Bupati. Saiki to? Heeh. Lah, arep angkrem to malahan. Ketoke wedi tenan Pak Bupati kali jenengan. Nyun sewu lho, kula riyen nate ngabdi ten Medion. Tak kandhani ndek mbene nek bintang tamu wedok Nggih. jenggleng Pak Bupati, teko omah setruk langsungan. Teng pundi niku? Oh, teng kabupaten piye harus Boten jadi. Kabupaten Temporogo mboten. Oh iya. Mai bareng jengkleng Pak Bupati seger waras. Ayo wis. Jajal, cilik ngono tok lho. Nggih. Cilik ngono. Kenes menjalani dibanding bulan purnama. Maneman neman anjen toro limpat pasanging gerah
ndongaku mangan rambutan karo blewah. Muga-muga kabeh wong klumutan sehat dan barokah. Mangan rambutan ning pinggir sumur, muga-muga wong klumutan kabeh panjang umur. Mangan rambutan karo ngombe teh, muga-muga kabeh wong klumutan rejekine akeh. Mangan kuweni ning Surabaya, Bapak Bupati semoga sehat dan sejahtera. Amin ya rabbal alamin. Sadurunge matur sing akeh nok, awake dhewe ngaturake sugeng riyadi utawa minal aidin wal faizin. Artine apa to, Ma? Minal aidin wal faizin ki artine semoga kita kembali suci dan diberi keberuntungan. Dadi upamane ana wong sing ngendika minal aidin wal faizin, ngono ki lek jawab kudune amin. Mergo kuwi donga. Lah bacute lagi mohon maaf lahir dan batin. Njaluk ngapura ki penting. Lan anggenmu njaluk ngapura aja mung nggene tangga, aja nggone dulur tok, aja nggene mitra kerja tok. Yang terutama dan yang pertama kowe kudu gelem njaluk ngapura karo bojomu luwih dhisik. Merga sing bendina kuwi gaprukan ketemu mbuh susah mbuh bungah rasan-rasan apa dene kuwi mesti karo bojo mbuh ngakoni mbuh ora mbuh Solo mbuh Medion mbuh klumutan apa njaten racake wong lanang wong wedok ki dosane paling akeh karo bojo. Kuwi ya aku dosaku karo bojo luar biasa. Mula aku lek njaluk ngapura lan njaluk ngapura sing apik kudu cobloko dikumpliti. Dik aku nyuwun ngapura, akeh luputku di ngapura ya, Dik. Yen ngono tok kurang komplit. Kurang kudu dirinci detail. Dik, aku njaluk ngapura nalika malam Minggu kae jare aku pamit rapat kae. Asline aku golek gendaan. Ngono ki kudu jujur. Kudune kudu jujur kaya ngono kuwi. Yen gur njaluk ngapura, mongko sing wedok ora ngerti dosane apa ya di ngapura. Oh, kudune ngono ya, cetha ngono. Kudune dicethake kaya ngono kuwi. Nadyan to bar sing lanang njaluk ngapura, akhire karo sing wedok malah disampluk parut. Oh, ngono ya, Mak. Ngono kuwi. Puji syukur kunjukna ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat ripalungguhan iki piyayi klumutan ora lali karo awake dhewe. Ya, nadyan taun kepungkur awake dhewe ora bisa sowan. Ora bisa sowan, akhire Pak Lurah awit mandat perintah saking Bapak Bupati Hari Wuryanto. Ya. Pak Klumutan nika jembatane wis dadi. Ayo syukuran nanggap apa? Biasane lek wong klumutan iki nanggap napa? Nggih wayang Pak Bupati. Lek wayang dalangi sapa? Lah, Pak Bupati ngendika, aku gelem teka yen dalange Cahya Kuntadi. Mongko jane Lurah Klumutan sing ditanggap jane iki rencanane dudu aku jane. Ha iya ta. Wis to, mbok ngakoni apa ora wis, asline dudu aku. Ha iya. Wong Pak Lurah iki asline arep nanggap tip apa YouTube kae kok. Ha iya ngangge sound horeg kae. Ngono kuwi. Ora kuwi mung guyone asline ya wis apa ki dadi dulur yen awake dhewe karo Piyayi Klumutan semangate sangat luar biasa dalam rangka tasakuran bersih desa lan uga digabung karo peresmian jembatan Sumberan. Kuwi nyatane jembatan sing apike kaya ngono, becike kaya ngono, manfaate kaya ngono adalah sumbangan bantuan dari pemerintah daerah utawa Bapak Bupati kita ing Kabupaten Madiun. Lho kaya ngono kuwi. Ya. Iya. Apa mbiyen wong kene milih Pak Hari kabeh? Oh, jare ora jane. Lah, sing apik bupati ya ngono kuwi. Mbuh mbiyen milih aku apa ora? Watone ana pembangunan, endi sing katon ringkih, endi sing katon butuhake bangunan, ya dibangun aja pilih-pilih. Sing tak bangun mbiyen dapilku tok, mbiyen sing milih aku tok ora kena ngono kuwi. Ning sing jenenge bupati sing apik ya iso manjing ajur-ajir. Nadyan to kene mbiyen sing milih marang Pak Hari ya akeh, sing ora milih ya ana. Ning parandene tresnane Pak Hari tetep kaya ngono.
wong Pak Lurah dhewe embuh milih mbuh ora aku ora ngerti ya. Milih. Mesake kae lho Pak Lurah Pak Agus malih pucet kaya ngono. Lah, apike bab kaya ngene iki lak pestane wis rampung, pemilihane wis rampung, jangan pernah dibahas. Sing wis ya wis, sing bakal teko ayo bebarengan nata lan menyejahterakan, gawe Madiun bangun lan maju. Intine kaya ngono kuwi. Bersih desa, peresmian jembatan, karo peresmian lapangan sepak bola, uga iki peresmian PD apa kuwi air bersih, Tirta Pinunjul, evene ana 1, 2, 3, 4. Kudune le wayangan iki petang bengi kudune. Petang bengi wayangan terus ngene mongko sing nomboki Pak Lurah Agus, ngarepe Pak Lurah Agus ditulisi Lurah Sida Ludes nomalian. Ayo. Sembah nuwun lan semangate warga masyarakat Klumutan luar biasa baru terjadi di Klumutan. Sebabnya apa? Dalam rangka syukuran bersih desa, para kawula, para masyarakat kabeh padha swadaya terkumpul sampai 50 juta rupiah. Isih utang 8 juta. Ayo ora apa-apa. Watone sedekah kanthi ikhlas lahir batin ora lokak saya kebak, rezekine warga masyarakat Klumutan tambah melimpah ruah kebak barokah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Matur nuwun karo Pak Lurah Agus Proklamanto. Ugi dumateng pepundhen kula ingkang winanto ing pakurmatan ing sampun kula anggep dados tiyang sepuh kula piyambak. Nenggih Bapak Bupati Madiun Bapak Hari Wuryanto. Iya. Nadyan sore mau ya ana acara pengajian. Di tengah-tengah kesibukan beliau parandene isih kersa rawuh silaturahim ana ing Klumutan kene karo ngecek jembatan, karo ngecek dalan-dalan sing insyaallah sok Mei akan dibangun jalan itu sendiri. Ya, amin ya rabbal alamin. Apik kok nganti kaya ngene ya, Mbak. Temenanan. Wis pokoke panyuwunku mugi-mugi Pak Bupati tansah dipun paringi amanah, dipun paringi sehat, dipun paringi adil lan aja nganti apes kaya bupati lan wali daerah liya-liyane. Ya. Jane ana rumuse. Ana, Nduk. Bupati utawa wali kota utawa gubernur utawa pejabat apa wae yen kepengin ora dicekel KPK rumuse siji apa sregep nanggap wayang. Lambene wong golek dhuwit. Lah nuruti kanca-kanca ben laris kok. Ayo. Iya. Lagi Mei blong kok. Ayo nggih. Matur sembah nuwun Pak Bupati sehat selalu. Ugi dumateng Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Pak Kepala Desa sekecamatan Saradan. Klebet dulur kula ingkang saking Kelangon, Pak Lurah Kelangon karo aku ya akrabe ra umum. Ha ya tenan. Aku tau ndelok videone. Nah, pas mimpin upacara Agustusan apa-apa ning kantor desa Kelangon. Gandeng piyayine lak alus to. Kudune lak ngene. Kepada Sang Merah Putih, hormat. Kelangon ora kepada Sang Merah Putih. Ora kok ya. Menawi Pak Lurah Sebayi rawuh mboten niki Pak Agus. Sebayi Saradan. Gemarang sing rawuh. Oh nggih. Nggih. Sing tak enteni jane Sebayi kok. Ayo. Mergo wis telepon mek ngenyang. Rencanane Agustus tak umumne pisan, sok awake dhewe Agustus wayangan neng desa Sebayi Saradan. Wis nadyan urung dipanjeri, upamane Sebayi sok ora wayangan mestine izin karo masyarakate. Nggih, sembah nuwun ingkang tanpa upama, matur nuwun ya, Mak. Lan uga akeh iki pisumbang mligine saka Bapak Kapolres Kabupaten Madiun, Bapak Kemas maringi wujudipun durpres sing cacahe 10 apa ya engko diundi nggen limbukan 5 nggen goro-goro 5 sing undian sing gedhe-gedhe sing larang-larang nggen goro-goro wae oh ngono ya mak ya
Yo ngaturake Madiun maju mbangun. Nah, kangge nyaosi pakurmatan dumateng Bapa Hariwur lan ugi jajaranipun ingkang kepareng rawuh wonten ing klumutan mriki. Ya, diaturake karo kanca-kanca Madangkara. Uga tak aturake marang sedaya sing padha lenggah neng sisih. Ngrika pundi, Pak? Kilen nggih. Sisih kilen niku sami do lesehan ngoten niku. Kula niteni, kula sampun marambah kaping-kaping gatekne omongi kiai. Wong neng pengajian apa nonton wayang kok lesehan, sok munggah swarga dhisik dhewe sampean. Pengumuman kuwi tenan. Ning sing linggo ning kursi, sing mlebu ning swarga dhisik dhewe mung Pak Bupati tok calone. Lah Pak Agus, yo karo Pak Agus nunut karo Pak Bupati kok. Tukang bal-balan. Monggo Madiun maju mbangun. Ora mung dadi lagu ning doa yang terbaik untuk Madiun guyub rukun. Oh. Bapak Ibu, para penonton, para tamu ingkang apal monggo nembang sareng-sareng. Niki lagu panjenengane. Keikhlasanipun tepuk tangan yang meriah untuk Madiun maju bangun bersama Bapak Bupati Hariwuryanto. Ugi kula aturaken dumateng para panitia sedaya kemawon, Pak RW, Pak RT iki mau malah ana sing nyegat aku iki kaya nodong lho. Pak Dalang, purun mboten purun mangke jenengan kedah ngedalke Baladewa ngamuk. Sapa? Yen ra kleru Pak Sutrisno. Nggih, leres nggih. Pak Sutrisno men nodong aku arep munggah panggung Pak Dalang. Baladewa kudu ngamuk. Lek ora ngamuk aja takon dosa taun ngarep ora tak tanggap meneh. Monggo dheke iuran jane mung 100 lho. Ayo. Ning gandengi pamundhut mongko niki lakone Ramayana Bapak Ibu. Ramayana tentang apa kuwi jenenge Rama Wijaya Dasamuka niki mboten nenten Baladewa. Piye carane nyiasati? Diaturne napa mboten? Pak Trisno ndi Pak Sutrisno? Ayo nggih, sik tak turutane timbang aku sesuk ditagih kaya wong utang, wis. Mas Dar kuwi sing abang kuwi. Ayo. Nuruti Pak Sutrisno lho, ayo. RT pancen ya gajine mung sithik mula ya dituruti. Ayo. Bintang tamune Baladewa. Heeh. Bintang tamune Baladewa iki Ratu Madura Prabu Baladewa ya bole dawa.
cilik e. Nampak 6 Mas. Geger. Nde Prabu Bayadewa. Prata Jaya Mrata ger putraku sayuta mara sakatewuri ampian kaya wong jala rebutan kaya menjangan mati ora bakal gigrek muluku salombo. Sapa jenengmu? Lakno mripatmu jarengan gobokmu Nata Mandura Prabu Baladewa ya Balarama Kakrasana Wasi Jaladara ya Agus Proklamanto. Bareng ganggu wong bersih desa kon urunan ra gelem menjegali karo laku. Tak gaglak limpamu kelakon tak untal malang. Piye? Lakon tak untal malang. Nguntal kok dadak ning Malang. Apa kene kurang untal-untalan? Pecel nang kene enak, tepe ya enak. Nguntal ning Malang. Arep golek pista apa piye? Apa? Ayo, gigit gak cokot. Ayo cokoten. Nyo, gulu cokoten. Nyoger. Cokoten. Arep nyokot pupu, cokoten. Kok sik to aja ditawak-tawakne. Lek nawak-nawakne ngene biasane wis ra enak. Kowe lek njaluk tak pangani menengo dhisik, engko tak pangan alon-alon arep dipangan polahe kaya kitiran. Minggat, bali. Tinimbang bali wirang luwih becik dadi batang. Piye? Wah, ngene ora tambahi 1 juta dosa lho iki. Tungkakku tampane. Ayo, sayuta mara sakatiwuri, ampian kaya wong jala rebutan kaya menjangan mati. Ora bakal gigrek muluku salombo. Mangap. Ayo. Ing kene dalan patimu. Ngono kok ngendel-ngendelke ora gondro sepira kowe modal kowe iki jalukmu Agus Proklamanto. Niki enten titipan amplop saking Pak Sutrisno. Lah tompo iki? Nggih, nampa. Teng lakon Rama Tambak dapuk napa ta mangke? Aku dadi Sugriwa. Lah jenenge kok tujune kok cawis lho sandangane Baladewa ngumun aku. No Tresno. Wong ora ngerti pakem genah Ramayana kon metu Baladewa. RT napa RW ta Bu niku? RT rugi terus. Ayo. Alah. Nuruti piyai akeh. Iya. Ora kurang dalan ya, Mak. Wis muga-muga dadi renane penggalih. Iya. Sapa ngerti engko rampung wayangan awake dhewe salaman karo Pak Tresno. Bar kuwi matur nuwun Pak Dalang menika enten arta setunggal yuta mang tampi. Ayo. Sadurunge aku ngaturi Bapak Bupati tak ngaturke sing klasik dhisik. Ya, penggemar Ki Cahya Kuntadi. Nenggih Pak Sunyata Kroto. Wah. Brewok klumutan. Bruwok. Bruwok napa brewok? Napa? Lah ya bruwok, wong bruwok sing lanang iki brewok ngono lho. Kalian Mbah Bari, Biyung Cangik Limbuk. Kula nyuwun tembang Dandang Gula Banjet
kalajengaken langgam jenang gula utawi dadi ati. Matur nuwun mugi-mugi masyarakat Klumutan sedaya harmonis. Bu Kesi ya Bu Kesi. Aku tak ngerokok sik, kesel tenan lho Bu Kesi ini. Kula ing gumun kalih panjenengan Pak Dalang. Ngapa? Saman bengi iki ning Klumutan kok sregep semangat lek mundalang. Mongko bengi iki ning kene iki awake dhewe setengah sambatan lho. Aja muni ngono. Ora pekewo karo masyarakat. Panitiane sik bingung kurang 8 juta lho Jan. Malah sambat, enggak boleh. Ning kene wis dadi dulur. Kanggone Dalang Cahyokun tadi, dulur karo dhuwit tetep abot. Dulur sing duwe dhuwit. Ning saestu jenengan dalu niki jan semangat tenan. Aku dadi bojomu ya bangga ngono lho, Pak. Seneng wis piyayine ganteng, lek ndalang apik, semangat. Tur karo bojo ya setia. Ning omah yen aku kesel bar nyinden ya mbok pijeti. Ngono kuwi. Tenan lho Bu, bojo kula niku senadyan to teng wayangan ngeten iki public figure terkenal penggemare kathah ning lek teng griya. Wah, kula getak ngoten dadi napa niku? Digetak kalau goblok dadak akhire. Nggih niku lho. Dadi pamane teng wayangan lak kendel surep data pitana nggih pundita kang kaiko adidasa Purwa iko marang sawiji dasa 10 Baladewa ngamuk kendele kaya ngono. Lha Bu Kesi, Pak langsung kula langsung meleleh nggih. Matur nuwun sik karo Pak Bupati. Salam hormat karo panjenengane. Sugeng rawuh Bapak Bupati kula, bapak kula angkat wonten ing Medion, Bapak Hariwur. Matur nuwun sampun nenggani putrane niki, Pak. Kula titip jenengan nemong Mas Cahyo niki. Empun nangsal sering-sering dolan teng Gude, Pak. Wis tutup. Loh, kan tutup tapi ning dalan-dalan kuwi malah sing berbahaya. Ora enek ning dalan ya ora enek, nang kene pekati ning Medion renek. Napa nggih? Gude renek, guyangan renek. Jamane online saiki wisan. Oh, malah. Matur nuwun ugi dumateng Bapak Kepala Desa, sedaya perangkat, lan ugi sedaya warga masyarakat wonten ing Klumutan mriki. Wah jenengan jan ngremenaken Pak, Bu. Saestu senadyan to setengah sambatan ning kula remen sanget. Tahun ngarep niku jenengan misalnya nimbali Pak Cahyokun tadi ping 10, ping 11 tak wenehi gratis tenan niku insyaallah. Tahun ngarep Piye? ganti Pak Sigit Arianto nyapa. Nah, ya Allah. Iya. Jan Pak Bupati guyu sampean terus lho iki mau. Pak Lurah, Pak Bupati jan kok koyo ngono ya. Sampeyan iki jan ning ngarepe priyayi kondang-kondang, priyayi pejabat kok ora duwe isin. Tetek ngono lho lek ngomongi. Aku mbiyen iki didongakne karo bapakku. Lair cenger ngono to diparingi jeneng Cahyokun tadi. Le tak dongakne kowe esuk yen gedhe dadi tontonane wong akeh. Akhire kaya wong gendeng ngene iki. Ayo. Lah piye omong dhewe sauri dhewe? Ayo. Ngono kuwi. Nadyan aku kaya wong gendeng kuwi lek tresna to karo aku. Sayang banget. Nah, ra ngono. Ngono kuwi. Dadi Ya pancen aku- tresna karo aku kuwi sak wayah-wayah pamane aku si Rabinah ya entu ana. Ngono kuwi. Astagfirullah, astagfirullah. Istighfar. Eling-eling oh. Gelar tak pamiti ya ana. Eling oh, Pak. Anakmu papat. Piye, Gel? Bapakmu arepe duwe bojo meneh oleh apa ora? Terus. Mandul. Wah, ayo. Ngono anak yang soleh ngono kuwi. Ora apa-apa. Wong Nggih. sampean apa rabineh ora masalah. Aku ya arep golek bayan-bayan kene ya Nggih. gelem karo aku. Aja bayan-bayan bengkoke ning padolan wisan ora ya. Ngene mung guyon Bu Kesi ora arep piye-piye Bu Kesi. Oh, pendek lek wani tenan tak sunati, tak ketok tenan. Pendek disunati ora malah ora. Nah nembang ngelong-ngeloni pendek malah ora ayo. Nggih. Kunjuk dumateng warga Klumutan menika dandang gula banjet. Nggih. Lah, kok pendek iso Lamun disebut pendek. Ayo. Stan bang sik aku pengen konsentrasi sik. Iya. Diam semua ya. Lamun arasu antuk
bengi iki ndalang rumah saku kaya kebun binatang ngono. Kowe wani kepik akeh ngrubung aku. Iku kepike wedok ketoke. Heeh, tak ingok wis ana. Kuwi padha karo ndek mau lho, sampean arep munggah panggung, dirubung karo mak-mak ning kono, dijak foto, dicewoli bokongmu, diambungi sengak-sengok, masane aku ora cemburu ngono, Bu. Mau enek sing muni ngene. Pripun? Pak Cahyo, ya ampun aku mbendino ndelok sampeyan ning TV, Sakti TV. Ya ganteng ora umum. Sok kapan-kapan lek sampean ketoke Bu Kesi wis waleh karo sampean tapek mantu ya. Ora nek waleh Bu Kesi iki saya tuwa, saya cantik kok. Ayo. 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 Agus ki lak senengane bal-balan to, Nduk. Iya, Pak. Ngono kuwi. Usul Pak Lurah, so lek bal-balan karo di stelke son ngono terus di apa iki setel ngene iki. Dandang gula banjet. Mesti sampean gampang ngegulne. Ayo, ngegulne ning gawang. Ora ngene Bu Lurah. Walah. Ping telu pangkat mengko langgame tak nyuwun karo Mira Kirana. Ya. Terus Bu? Iku bisa matur sembah nuwun. Mangke digabung kemawon Mbak Mira antarane jenang gula saramban dadi ati digarap jaipong. Wah iya. Mang jumeneng Mbak Mira Kirana saking Nganjuk ning sampun hijrah wonten ing Sukoharjo. Enggak miki sing anyar dicaoske. Ya. Aku mik ilang siji langsung tuku papat lho rumah tamu. Ya Mbak Mira diaturake sing kepenak sing mirasa. Yo.
harum mlaku-mlaku cahayu nglapuraken dumateng para kiai alim ulama, para sesepuh adi sepuh, mliginipun dumateng Bapak Bupati, mugi-mugi saged dados panglipuring penggalih. Ya. Awas. Oh. Angkat. Oh.
apik tenan ya, Mak. Cah iki pancen didik aku kok. Ayo. Tak didik piye carane nyuwara sing apik, dandan sing becik, sing didik aku kuwi, Nduk. Iya to. Mbak Lucy kula suwun ngrencangi utawi andherekaken Bapak Bupati Bapak Hari Wuryanto minggah wonten pepanggungan karo disupoti panas-panas melaku. Wah iya, Madiun Ciamis kae. Monggo Bapak supados warga panjenengan ing klumutan Saradan mriki rena lan remen ing penggalih kula suwun kanthi sanget tindak wonten ing pepanggungan. Sekali lagi tepuk tangan untuk Bapak Bupati kita. Ya. Monggo, Cak. Yuk. Tambah kata rezekine yo, tepo ning dhuwur yo. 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 Bareng-bareng yo. Apa Pak? Yo Pak, semangat men dawa umure Pak, yo Pak. Nembang bareng kalian Bapak Bupati, ayo. Nonton, yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sedaya lepat nyuwun gungi samudra pangaksami nggih Bapak, mumpung menika wonten wanci ingkang taksih suci lan fitri. Sami-sami Mas Cahyo, mugi-mugi ingkang dinten riyadin menika kita sedaya dipun paringi berkah sehat. Amin. Nggih, amargi sehat niku ngendikanipun awis larang regane leres menika Pak Bupati, leres. Nggih, niki kersane sigrak dipun jenglengaken ngoten nggih. Wah, cocok. Mumpung menika jenengan dipun dampingi kalian Mbak Lucy Brahman. Brahman niku mumpung mumpung urung besar ndak dibeleh so, ayo. Makane niki dalu niki ki bintang tamune sapi kok ya klambine putih. Lah iya. Aku wis wedi lek ngadeg dikira Anoman. Iya. Wilujeng dalu Bapak Bupati. Sugeng dalu. Minal aidin wa faidin. Sami-sami. Wah, kula gene kok dosa kali Pak Bupati Mas. Nyuwun pangapunten lek riyen gene nggojloki Bapak. Oh, mboten napa-napa. Tapi Bapak ini kan piyayine sabar. Nggih. Dadi ikhlas. Dadi dipun gojloki napa mawon ya sadar lek awake dhewe ra tek genep dadi Bapak ya paham. Iya, nggih. Nggih, alhamdulillah. Das pundi penggalipun Bapak bangga mirsani masyarakat panjenengan Luar seperti biasa, itu. kelumutan niki luar biasa. Nggih, alhamdulillah.
Dalu niki kula tak ngaturne matur suwun rumiyin dumateng Nggih. Mas Cahyo Kuntadi. Ah, alhamdulillah. Jane dalu niki kula mboten katut, Pak. Lah niki mau anu Bu Kesi telepon, "Kowe nganggur, ayo melu." Ngono. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun pun diparingi rezeki. Wow, nggih niku lek pas live TikTok niku. Dodolan daster Pak niku nggih. Nggih, Akhire kula komen, "Ayo ning Saradan ning Kelumutan bidal akhire." Nah, mari ngono terus mireng Pak Lurah sambutan. Nggih. Lah sambutane men 8 juta. Aku budal ndruwedekno. Piye ki kok keteranganku? Aku ngono. Aja kuwatir. Tapi setelah melihat wah auranya beliau wis jenengan digdaya Pak Agus. Tenan. Wis omongane wong arep njaluk ya ngono Loh, kuwi. Bu, iki estu nyuwun sewu lho Pak Bupati nggih nyuwun sewu. Jadi langka lurah seperti ini di era tahun 2026 ya. Siapa yang tidak tahu pemangkasan anggaran tapi beliau digdaya wani ngenekne wayangan. Jempol 10 kagem Pak Lurah masyarakat pundi niki Kelumutan. Gitu Pak Bupati, ngapunten Pak Bupati. Tadi saya dengar sedikit wah pembangunannya luar biasa. Jadi ngoten niku Mbah Lurah, memang nggih Mbah Lurah, Mbah niku nggih tambah niku Pak. Nggih. Luar biasa nggih. Sukses Pak Lurah nggih. 3 periode lho. Loh, 3 periode Masya Seumur hidup niku dadi lurah niku. Masya Allah, Masya Allah. Ngambung wedhus kok guyang-guyu. Terus? Pak Agus, I love you. Wah. Ngapunten lho Bu Lurah, ngapunten. Ayo. Monggo Bapak, monggo Bapak. Ya, Nggih. Jan. Napa Pak? Pangkur Taping Gunung? Nggih. Sing jegleng Mbak Lucy berarti. Ah, nggih. Ning ngangge tata krama jegleng Pak Bupati lho ora. Wis nggih to, pun to. Nggih. Ibu mboten derek to. Ibu niku pun loso wis ngerti pokoke lek. Nggih. Ora tek genep kula niki. Nano. Saben bengi Permisi, nyawang Halo Si, ayo. Jegleng. Pareng to iki? Pareng. Ijen nggih Pak nggih. Pak. Nggih. Nggih Pak. Gendang salah isu. Lah Endang. Bapak nyingkur kono lho Mas aku isin no. Oh, ngono piye pancen ngono kuwi imane kuat kok ya. Nggih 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 nggih. Iki cara jane iki cara pitik ngoten sing pitik wedok. Katak-katak ngoten nggih. Heeh. Nggih nggih. Bos. Nggih. Ngapunten Pak Putih. Saiki to? Heeh. Lah, arep angkrem to malahan. Lah niki kan ancang-ancang memes gitu. Ngapunten Pak Putih. Wisin aku. Ketek wedi tenan Pak Bupati kali jenengan. Nyun sewu lho, kula riyen nate ngabdi ten Medion. Tak kandhani ndek ben enek bintang tamu wedok Nggih. jegleng Pak Bupati, teko omah setruk langsungan. Teng pundi niku? Oh, teng kabupaten piyen harus Betul jadi. Kabupaten Temporogo mboten. Oh iya. Main bareng jengkleng Pak Bupati seger waras. Ayo wis. Jajal cilik ngono tok lho. Nggih. Cilik ngono. Ngapunten Pak Bupati. Pak Bupati malah kula malah mesake. Lah disawang marai dosa ora disawang mubadir. Ayo. Langsung Pak. Yen memajang mung nganggo janur kuning. Nggih menika pitik nembe dobel. Kula wisi. Kon jenggleng malah ewek-ewek ngono kuwi. Lah Bapak menjelah. Marai ucul ngono kuwi. Mumbule kirang dhuwur nggih. Nggih. Ayo. Kembang wae weton gunung. Wes lagi gendeng tenan iki wisan. Napa ra gelem obah? Ngono we aku. Mbak piye? Yu THR ku urung. Ayo. Ngapunten Pak Bupati. Pacitan sarui
Lah ora sinden kocluk renek sing wani ngene iki. Masalah iki disembah karo Kyai sak Madiun iso bokonge kaya ngono kuwi. Aku wis diomongi mumet tok iki jaman 2026 iki mbuh ya seniman terus nih ora tau uripe. Nah iya. Aku arep nglamar anu dadi napa? Juru pembersih. Ojo. Gene Pak Bupati sekpri. Iki sinden-sinden lek sepi wis arep inden, arep dadi tukang pijet doan iki. Refleksi. Monggo Pak Bupati. Batine Pak Bupati astagfirullahaladzim. Dalangi omong apa. Lho Pak ngapunten Pak. Aneh. Panas udian sing sayung-sayung sing rukun-rukun iya aja ora ayo iya sik parian sekedap Pak Bupati ayo iso ndongakne Pak Bupati iso ndongakne Pak Agus iso ndongake masyarakat Kelumutan wiwit saking Jawi piyambak Susana ayo ndang Jenengan iki film horor ayo nggih Sus ayo terah kembaramu sing almarhum ngono. iya nanyo Menyang pati, nyang pati lah kok numpak tosa. numpak terus Prayo dingkulen sikile kok. Ah ya ora apa-apa sesekali, mosok ya penak terus. mobilnya sing didadakne numpak Tosa deh Iya. Pak Bupati, Pak Bupati. lah metu Mugi-mugi jenengan sehat, bahagia, sejahtera, jaya sentosa. kok ora titik tadi Lah niki kan banyak doa kan semakin banyak yang dikabulkan nanti. Doa saya pasti terkabul. wah lah Karena kula niku wong prihatin. dandang mangure ayo nggih oke makasih selanjutnya ayo sayangku Dian Sastrowardoyo ayo Pak Bupati sampai stres jegek. lakukan Nikola Saputra Pak, anaknya jenengan iku nuwakal lho, Pak. Cul. Jan rusuk. Ngono. Lah, Mangan ketan, pengen ketan dicampur-campur lodeh. deh ayo Sedaya warga masyarakat Kelumutan. Mugi-mugi rezekine akeh. Allahumma amin Suyen akeh taun ngarep nggo nanggap payang maneh. Allahumma amin. Makasih ya Mbak Dian, makasih. Oh, Mbak Dian Sastro maksudnya. Sapa iki? Mir, ayo Mir. Ayo coba kaya apa? Sopi ala juba. Ayo. Tuku jangan. Lah tau masak to kowe? Tuku mawon lho tinggal Dandakne. tanggapan kok, Pak. Oh iya wis. Romangan arem-arem. Remarem. Mugi Pak Bupati, Pak Lurah, lan sedaya masyarakat Kelumutan pinaringan ayem tentrem. Allahumma Sik, penontonnya sing semangat Pak Bu. Niki sing dudungane jenengan kok, sing amini jenengan ning ngangge lagu Allahumma amin. Kersa nggih? Sing kersa muga-muga akeh rezekine. Nggih. 1 2 3. Allahumma Amin. Nah, jos selanjutnya coba kaya apa iki. Neng Surakarta. ora sida. Prasida dintai Pak Bupati. Kula warga Madiun lho, Pak. Estu niku. Nggih, ini saking pilang kenceng niku, Pak. Nggih, percetakan Jaya Abadi Sablon. Waduh. Malah iklan ayo. Neng Surakarta. Tuku apem. Bapak Hari Wuryanto. Mugi sehat ayam tentrem. Allahumma Yo, iki Nadia
Arina, yuk. Sopo nek? Masak wedhus karo kambek dicampuri brokoli. Hop sik, tembungmu iki dumpyuk. Iso karo kambek iki lho. Lah ning Kediri ngono Lek karo ya karo tok, kambek tok. Iso karo kambek iki lho. Baleni. Masak wedhus karo tok kambek gak iso, Pak. Dicampuri brokoli. Bapak Agus ganteng sekali dan baik hati, nyuwun sawerane. Oh, ora gathuk. Nyuwun disangoni ya deh salah. Baleni Pak, baleni. Kowe lek njaluk Pak Agus ora kelakon. Lha piye? Duwite sing nggawa bulurah. Ala 100 lho Pak. Ora nggawa kok sitheng ora nggawa kae. Ayo. Terus, ayo bapakmu coba Ariel Tatum. Ayo. Ayo. Keri-keri. Loh. Ngapa tau kok guyu, Pak? Itu parian loh. Iya. Keri-keri. Neng jero. Oh. Pak Bupati, aku anakmu loh. Lek gak ada anak ngeten iki mang gecek mawon. Lho iso apa kuwi ngelem Pak Bupati nggih keri-keri ora. Mbak anu no, Mbak Brahman. Nggih, kula cendhek mawon. Nggih. Sami kula. Dilat wesi. Kowe ora enak panganane wis didilat ora. Dilat wesi karo mlaku mundur. Mugi Pak Bupati tansah panjang umur. Allahumma Amin. Nggih. Panasudan. Panas sudan aling-aling caping gunung. Nadyan wadon sarwi Swara suri ngetan kali ngulon biasa sak langgamipun nggih Pak. Dek jaman berjuang njur kelingan anak lanang yen tak openi ning saiki ana
Cahyo. Dalem. Anu. Gending Taping Gunung niki filosopinipun luar biasa. Menapa, Pak? Ngemutaken perjuangan, kesederhanaan. Oh, nggih. Insyaallah nek kados Pak Kades niki sederhana ngoten insyaallah saged langgeng kados Pak Agus niki. Amin Luar ya biasa. rabbal alamin. 3 kali ini luar biasa. Elok nggih. Kula mawon biasane mung pisan ya, Pak. Ha nggih niku. Menggoke niku Ha nggih. Enggoke. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo. Angkat, yo. Kesarengan Pak Bupati. Ora ilang. Oh. Kur kesarengan Pak Bupati Hariwur. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati kita, Pak Hari Wuryanto. Wah, nggih. Sembah nuwun katresnanipun Pak dumateng seni lan budaya. Ya, nggih. Atas-atas lho, Pak. Nggih. Sugeng tindak. Nggih. Oh, alah. Oh, piyayi kaya ngono lho. Repot-repot Mas masak. Nggih, matur nuwun, Mas. Kenapa Mbak Lucy? Iku lho ajudane kok bagus Ram. Repot-repot. Oh, nggih. Niku katresnan THR ngoten. Katresnan THR. Alhamdulillah. Mugi-mugi ora lokak saya kebak, tambah Amin, barokah amin. Bapak Nggih, Bupati. nggih, leres alhamdulillah. Bupati sing piyayine alus, andap, asor, anuraga iki Pak Iya. Bupati Madiun. Dulu sebelum menjabat bupati ya tetap seperti itu. Nggih. Dan sekarang menjabat bupati nggih tetap rendah hati piyayine. Lah mila Leres. saking menika Perlu nggih. dicontoh ngoten Perlu niku. dicontoh. Biasanya bupati kok kan piye-piye kabar malah cekel polisi. Ayo ngono. Ya, nyapa lho ngono kuwi. Aku sak tiwasek kleru omong aku. Ayo, bupati ketoprak maksudnya ora ayo. Kaya prenku. Nggih sampean ki Niki ya nggih ora. rawuh Bapak Dewan. Nggih. Terus Bapak-bapak Lurah Kecamatan Seradan. Seradan. Leres, Masya Allah. Nggih. Auranya sampun ketawis. Leres. Iya, cuman Bapak Kapolsek nggih rawuh menika? Aku wedi ya lek karo Pak Kapolsek karo Pak Dan Ramil wedi ya. Sebab Langsung gobyos. kok gobias? Tembake loro. Wis aja kok gojlok irnorno. Apa iya? Pak nyuwun THR ngono marang Mas Biden. Iya. Mboten Pak guyon nggih Pak. Iya. Sekecakaken lho Bapak. Nggih. Masya Tak Allah. takoni sampean. Nggih, nggih, wonten. Wong iki lak rata-rata pengen sok lek mati munggah swarga. Nggih. Lah,
Syaratnya lak taat karo agama. Nggih. Sing pinter nyedakke menungso ning agama antarane kiai karo polisi iki pinter endi? Yai. Ya ora. Yai ndongone mandi, Mas. Mboten. Yai cedhak karo Gusti Allah. Mboten iso. Polisi. Kok saged- Sok-sok lek nek kiai wong-wonge lali karo Gusti Allah. Ning lek enek mukmen, enek polisi ning dalan mesti ya Allah astagfirullahaladzim aku ora nggawa SIM. Nah ngono Aku iki. tahu pas aku lali nang nggawa SIM, Pak polisi liwat to. Wah, cegatan tak dungani ayat kursi. Heeh, sak mejane. Kuwi Iya. tahu pengalaman, Mbak. Nggih. Tiap tahun tiap wonten ing tahun. Kelumutan mriki selalu wayangan, selalu bersih desa. Tempatnya juga di daleme Pak Agus mriki. Nggih, luar Pun biasa. ditata nggone ya kepenak, kono buakul, kono bakul sing mirsani lho jenak pinarak kaya ngono kuwi. Lah, nggih. Mugi-mugi sing mirsani nganti tutuk lakon diparingi tutuk anggenipun momong anak putunipun. Amin. Kuwi nggih. Diparingi panjang yuswa sehat, mengke kundur sapa syukur bagi pikantuk hadiah. Ngoten nggih, Pak Bu nggih. Nggih, Alhamdulillah di zaman sakniki niki nggih Mas, nyun Pripun? sewu niki Nggih. kenyataan sine lapangan. Napa-napa niki padha sepi. Nggih. Yang sadean padha sepi. Wong tani padha sambat, tapi alhamdulillah lho piyai Kelumutan iki ketawis digdaya. Makane kula sebutne wau Pak Lurah itu luar biasa. Nggih. Iso nyembadani masyarakate. Masyarakat itu luar biasa juga. Oh, wis kahanane koyo ngene tasik kersa nguri-nguri budaya tarian. Wah, nggih. Lho. Swadaya. Swadaya. Nggih. Ngeten iki nggih ora kabeh wong niku piyai pilihan nggih Pak nggih. Iya, Nggih. alhamdulillah tahun ngajen agak meleh nggih Pak nggih. Oh pasti, Oh, pasti, pasti. pasti, Nggih, nggih. nggih, nggih. Mesti wayangan ning dalange mbuh. Ayo. Sik diselani Nggih, Durpres siap, nggih. siap. Monggo, monggo. Ada 10 Durpres Nggih, menika nggih, saking nggih. Bapak Kapolres. Nggih. Ning 5 dhisik tenggen 5 dulu. limbukan ku sing Siap. hadiah gede-gede goro-goro. Oh, nggih, nggih. Menawi panitia wonten ingkang mandhegani babakan Durpres, monggo pinarak wonten mriki carane ngundi piye. Nah, monggo kula aturi paring dawuh. Monggo panitia. Apa kang ngerti pundi, enek kang- bejane awak mirsani wayang delalah itu Lah, hadiah. nggih. Nggih. Wonten apa mboten? Nggih, nggih. Syukur bagi mungkin pun Pak Lurah, pripun Pak Lurah? Nggih. Oh Pak Lurah perwakilan. Oh, Nggih. masalah tasik dahar lho Pak Lurah Nggih. iki wis ditimbali masalah. Nggih. Mboten napa-napa. Ngapunten mboten ngerti. Nggih. Dipun sekecakaken Pak Lurah Kelangon, nggih. Dahar pecel. Ayo, nggih. Pundi Pak Lurah lakon pundi? Kae dahar pecel sebelah Pun Pak Bupati. Pun wayangan nggih. Wis tau mbiyen. Masalah, Wah, lek Pak. ngenyang kaya ngenyang Lombok. Alah titenono sumben tak parani. Selamat Monggo, malam Pak Pak Agus. Lurah. Sugeng dalu. Nggih Mas. Tasik imut nggih. Nggih, pemain bola olahragawan. Oh, alah nggih. Tadi mriki mek kleru tibal aku engko. Nggih. Masya Allah Pak Lurah hebat luar biasa nggih. Matur suwun sangat. Nggih. Anu badhe diundi sak menika Pak Lurah? Ngeten, pangapunten niki wau kula nggih bingung Mas Hajo. Lah sebabipun menapa? Lah ngeten. Niki wau panitiane mboten cepak nomor. Bedean berarti ya? Lah nggih, pripun carane niki? Kula anu diparingi Pertanyaan. pertanyaan apa pripun amrene bagi Durpres niku mboten enten nomere tapi enten ingkang nampi ngoten lho. Ngeten, sakniki diurutke mriku kali mriko to. Nggih. Saking kulon Nggih, terus nggih. Karitan. Sakniki grup sing sisih kilen riyen nggih, Pak Nggih. Bu nggih. Ketika bisa langsung ngacung dhisik. Sak sampunipun ngacung mangke nembe menjawab. Yen menjawab sik dereng ngacung niku gugur. Ngoten nggih? Nggih. Nggih. Pertanyaannya tentang wayang. Nggih, cocok. Tentang wayang. Gampang niki, nggih. Persiapan mriki riyen liyane kendel riyen khusus sebelah Kilen. Kilen. Malam hari ini wayangan bersih desa di rumah Pak Lurah Agus dengan Dalang Cahyo Kuntadi. Lakonnya apa? Ngacung sik. Hup, lah ke ibuke ke. Ibuke sing ngangge jaket merah. Masih. Masnya yang duluan. Yang duluan Oh, masih Mas. duluan. Nggih, Nggih, nggih. Mas. Iya, iya. Mas, kene. Iya, nggih. Iki. Nek. Nggih. Mang Minggah, Yuda, Mas, Mang minggah, Yuda. Pak. Nggih, nggih. Nggih. Lakone namine sinten, Mas? Cindrayu, Mas. Siapa saja? Cindrayu, Pak. Apa ora? Cindrayu. Cindrayu saking pundi Mas? Kalau saking Karangjati. Tebih Mas. Tebih niku Ngawi. Lintas kabupaten. Lintas kabupaten. Luar biasa. Kabupaten Ngawi. Nggih. Nggih. Napa lakone, Mas? Romo Tambak, Pak. Romo Tambak 100 bener. Nggih. Pak Lurah yang mendetakan ingkang alit-alit. Munggah le munggah cang ganteng main-main ganteng mungkin ini. Kentang.
Jangan masalah bocah bagus. Masih milih sing gede apa sing cilik? Sing ageng, Pak. Waduh. Sing ageng mangke goro-goro. Lah sing ageng Bu Sinden niku. Oh. Pak Lurah iki nakal pun sih. jarak kula niku pun kula empet mergi enten Bu Lurah lho Pak. Jenengan kok jarak kula. Niki nyun sewu. Pundi? Lah niki nyuwune gedhi kok diparingi atlet to Pak. Lah wau terus Mas Cahyo ingkang gedhi mungkin nek pas goro-goro. Walah nggih, nasib muri. Oleh kipas angin ri. Mintok dobol ayo. Sumuk. Terima kasih sama panitia. Nggih, para sederek panitia kalih Bapak Kapolres nggih. Nggih, Pak Nggih. Kapolres. Nggih. Sembah nuwun hadiahipun. Foto riyin. Mengke kula kirimne Pak Kapolres babe saking mriku. Nyun sewu juru foto saking desa. Nggih. Pak Muklis. Ning pawon wong iki malan. Bu Sekdes napa sinten ingkang moto pangapunten. Nggih. Enggak, Bu Sek, Nggih. mriki Bu Sek. Nggih. Salaman Mas Totoke. Yo salaman tenanan iki Kak Totoke. Mpun napa dereng? Nggih. Nggih, sami-sami. Gentos sebelah mriki pundi, Pak? Tengah. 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 Tengah nggih. Mangke Pak Lurah ingkang nuding sinten sing ngacung dhisik dhewe. Napa Lakon Rama napa- Tambak. Napa ngeten? Mbah. Digoleki dipadosi ingkang nem napa sepuh. Sing ngacung. Napa? Napa umum? Kok ngacung? Lah sing iso ngacung lak sing enom to, Pak? Oh ngoten. Oh, nggih. Lah kula suwun niku sing sepuh niku. Pasti Ngacung mesti pinten to? pun, Maksudnya ngacung pripun? Ngacung, ngeten. Oh alah nggih pun monggo nderek. Monggo. Mesti ngumpani lho Pak Lurah ki ngumpani. Ayo. Tengah nggih. Nggih. Lakone Rama Tambak. Siapa nama tokoh utama pada lakon hari ini? Oh, Bapak baju merah? Nggih, Merah. Baju merah kali nggih, baju merah. Nggih. Sing riyen. Jumeneng Pak, mriki Pak. Pun sing kalih monggo nika lare Bu Putri Nggih. nika alit niki menggah mboten Napa-napa, napa-napa. Mengki nggih. pertanyaane lain mawon. Lain. Nggih. Oke, siap lho. Wis kasihan monggo sing mbak kecil naik nggih. Nggih. Nggih, kesane adil. Sami-sami bareng niki wae sareng niku. Nggih. Nggih. Nggih, acah. Monggo-monggo. Nggih, Pak. Waduh, masyaallah. Niki mesti apal iki, Pak ya apal iki pecinta wayang. Ya ra wong mriki masalah nggih nggih. Niki niki bae. Nggih. Nggih. Tokohipun nggih. Nggih. Perkenalan riyen mawon. Rama Tambak nggih. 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 Nggih, Prabu Rama Wijaya. Rama Wijaya, tepuk tangan luar Nggih. biasa. Nggih. Nama sinten, Pak? Saking Kula pundi? Asmara Santo saking Jiwan Madiun. Wah, Asmara Santo. Oh, Iki alah, enak. bebas. Ngetoke bapake Arif Lumer. Ayo. Mboten. Kula kula Pak Mbak Lucy. Oke. Terima kasih. Nih adik sinten asmine, Dik? Namanya siapa, Dik? Namanya siapa Cahayu? Salsa. Oh, Sasa. Salsa. Oh, Mirip nggih. koncone Miwon kalau Sasa. Nggih, Sasa. Iya. Kelas berapa Cahayu? Kelas 5, Pak. Kelas 5. Padha kali anak kula ing kelas Kula 5. sing nangleti mawon. Jenengan Nggih, nggih. Pak nggih. Lurah. Sekolahnya di mana? Oh Jakarta, oh jauh. Jakarta. Jauh tibake. Oh, Kula kinten di alah. Klumutan ngoten nggih. Nggih, sami anak kula nggih Ciledug mriko Nggih. nggih. Badhe kula tangleti. Monggo pripun? Bu Lurah namine sinten ngoten lho. Nggih. Berarti kan mboten ngertos. Nggih. Nah, nggih. Tidak apa-apa, siapa tahu. Oh, siapa Nyata. tai? Nggih, siapa? Monggo. Tahu namanya Bu Lurah? Enggak tahu. Yang lain, Pak, yang lain. Yang lain. Bu Lurah yang mana? Nomor 1 apa 2 kan nggak tahu. Kula satu mawon. Satu mawon, Mboten. nggih. Mengke mboten ping 3 nek banyak. Nggih. Nggih. Apal Pancasila nggih? Wis Pancasila mawon. Monggo. Nggih, kesane pun monggo menghadap ke sana ke ibunya. Nggih. Monggo Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh Indonesia. Wah, elok apal tenan. Biasane grogi ndredeg lho nggih. Elok apal tenan nggih. Jakarta ya. Nggih, nggih. Monggo dipilihne sing cocok napa ngoten, Pak? Nggih. Nah, nggih.
Monggo, Pak. Nggih. Niku mesin jus niku, nggih. Niki setrika kesane nek sekolah bajunipun rapi. Oh, nggih, nggih nyetrika bajune dhewe, nggih. Oh, nggih, monggo. Jan. Nggih. Nah, kersane tumbuh rambutnya. Nggih. Makan buah. Semakin subur Mas Moro Santo. Lah niki teng pundi enten ya? Nggih. Apa sampean? Nggih. Nggih. Anten nuwun tasik kalih nggih, Pak. Nggih kalih. Sebelah wetan gentos. Mangke upami enten sing ngacung kalih mboten napa-napa. Nggih. Sinten sing maringi? Jenengan gentos, Pak? Mbak Lucy maringi pertanyaan. Ayo. Pertanyaan. Nggih. Waduh, sik. Monggo jenengan. Nggih, siap. Sing niki masyarakat mriki nggih, sing gampang-gampang mawon. Sinten namine Carik Klumutan? Ayo. Ora nek sing ngacung mosok ya ora apal. Sinten? Oh, tangannya ndak ada yang ke anu mboten sing ngacung? Oh, ora entuk hadiah sampe gedine lho, ora entuk lho. Sing ngacung astane. Rezeki lho ya. Ayo. Hah? Ora ro? Ya wis gampang. Sapa dukun pijet Amerika Serikat? Mesti tekoni penak-penak ora ro ngeten. Sinten namine Bulurah Klumutan? Sik. Ibu genten nggih, bapak sampun. Bareng ya, Pak. Bareng loro. Ibu ijo kalih biru, bapak biru. Loro kok digekne pertanyaan lain. Kalih bapak sing jambulan biru, kalih ibu sing kudung biru klambine ijo. Mriki. Monggo, Bu. Nah, mriki Pak enter setrum nemeng malah kesuwedot setrum malah. Mriki brodol brengos iki mriki. Ibu atos. Wah. Hadiah blower, Cak. Oh, blower serepan. Lah nggih lho. Apa ngono ora gelem jawab. Monggo, Pak. Jan masalah. Salah. Oh, ngoten nggih. Namine sinten, Pak? No. Hah? Pak Rasno. Oh, Pak Rasno krungku rasio, Pak. Ayo monggo jumeneng mriki, Bu. Nggih. Ingkang asmanipun Bulurah Klumutan, pertanyaan untuk Ibu nggih. Nggih, untuk Ibu. Sinten asmane Bulurah Klumutan, Bu? Bu Lastri. Leres mboten Pak Lurah? Nggih. Kirang lengkap Bu Lastri sinten? Mboten ngertos. Wis kok sami mawon. Panggilane sebab Bu Lastri. Oh, panggilane Bu Lastri. Sulastri. Tukang ngelas karo tukang patri, Lastri. Matri Pak Lurah ben ra lunga ya. Untuk Bapak baju biru SMP Negeri 17. Sri Lucana. Oh, mboten saged. Lah kantun. Oh, ngeten. Oh, mboten mboten niki benten pertanyaane. Coba ngeten, Bapak asmane sinten? Mau? Mboten. Oh, mboten mau pun batan, mau jare ora ngacung, tekone Pak Carik sapa ora ngerti. Niki sing penak-penake Mbah Kong. Joget napa nyanyi? Sak cerita. Nembang napa joget? Suara terbanyak? Beksa mau gawe beksa. Mboten sah beksa kok kesuwen lek beksa. Ngajeng mriko riyen, ngajeng mriko. Namung ngeten tok. Kendange Mas Nopal. Jan lihat Bu Guru ya. Nggih, contone Adik-adik. niku. Ayo. Nggih. Goyang pinggul Mas. Kanan kiri Mas. Maju mundur Mas. Maju mundur endi kok maju terus. Pokoke harus sampai bener. Penak lho Pak niku. Penak niki goyang pinggul Mas. Kanan kiri Mas. Maju mundur. Mundur. Pak iku seneng maju ae. Pokoke sampai bener. Maju mundur. Niki nyon sewu sehat lho Mbah Gong. Mboten purna dadi niki seperti olahraga nggih. Nggih, ginjele men sehat Lha niku. nggih. Sehat nggih. Kanan
Goyang pinggul mas, kanan kiri mas, goyang pinggul mas, maju mundur mas, mundur, mundur, maju, mundur, Sera. maju, Hei, rumah saku kaya ning pasar Seleko kae lho. Masalah, hebat lho, niki olahraga kersane sehat, kok kan mundur kok maju, ayo Pak. Ayo, wis, penting hadiah to. Hadiah. Bu, jenengan Bu sinten mau? Bu anu. Bu sinten? Bu Lastri. Sasa, sapa? Bu, itu Sasa ki lek cah cilik mau. Oh, sapa Jeneng jeneng? asma sinten, Bu? Ramija. Bu Ramija kok Sasa. Bu Ramija. Jenengan kersa mboten goyang kados Pak niki wau, lek kersa 100.000. Ayo. Bu, kurang Bu. Biasane melu senam pagi no. Ayo, Bu. Ayo. Mboten pun. Ayo. Dem 100.000. Ayo. Lombok 70 iki lho. Ayo, Bu. Lumayan, Goyang Bu. pinggul, Bu. Goyang pinggul, Bu. Kanan kiri, Bu. Maju mundur. Loh, Bu, Emin maju mundur, Bu. Maju mundur, Bu. Puter, puter. Saiki bareng cah telu. Cah telu. Ayo, cah telu. Bapake ibuke karo Mbak Lucy. Ayo, Mbak Lucy tinggi herder. Ayo, apa? Ayo. Herder. Anu apa jenenge? Wadah nih, Bu. Kalau apa sing dicontoh lho apa jenenge? Leader. Oh, leader. Ayo. Yo, siap. Ibu siap, Bapak siap. Ayo. Ayo, nggih. Ya, Ayo. siap. Bismillahirrahmanirrahim. Siap nggih, Pak? Siap. Goyang pinggul, Mas. Kanan kiri, Mas. Maju mundur. Maju mundur. Maju mundur. Maju mundur. Muter muter, Mas. Muter muter. Ayo. Yes. Mbah, putune nonton mboten niki? Sujune ora nonton, paman nonton, wah mbahku koclok iki. Bu, mriki Bu, enggak, niki janji kula niki, mriki. Ya, nggih. Elok luar biasa. Napa bar pramuka jenengan? Bar pramuka kok coklat iki lho celonane lho. Nggih. Tak kira siaga nggih. Nen sami-sami mang dongane kula sehat nggih. Ini ada permintaan penonton. Apa? Jadi Pak Lurah, karena ini kan lomba berjoget, Pak Lurah maring ini kali joget. Ayo Pak Lurah, ayo. Ayo Pak Lurah, kanan kiri Mas, kanan kiri, maju mundur, maju mundur, maju mundur, maju maju maju, mundur mundur mundur, maju maju maju, mundur mundur mundur. Batine Bu Lurah, Pak, kaya aku ke lho Pak, pas karo aku lho Pak. Nggih pun kok diparingne, nggih kalih. Wah, jan. Ah, nggih. Masak. Nggih. Ngaturaken dos pundi? Monggo dipoto. Nggih. Masyaallah, kersane nggih masak jateng saben dawuh saged kula tuntun mriki. Nggih. Bapak. Nggih. Loh Pak Lurah, bensin terus saben. Oh mantuk gobios terus kipasan. Ala ya mlembung. Oh, masyaallah. Suwun nggih Pak, pun kesupen lho nggih mengke. Nggih Pak, Bandung ngapunten nggih Pak. Nggih, sehat selalu nggih. Matur nuwun. Matur nuwun Pak Lurah. Nggih. Sampun to niki? Nggih, sampun. Nggih. Sembah nuwun. Mugi-mugi barokah kagem sedaya para warga masyarakat ing klumutan mriki Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah. Nggih, sampun. Nggih. Oh nggih. Maju mundur. Maju mundur. Nggih. Sampun Mas. Nggih, jenengan men dikancani Mbak Winong karo Mbak Birgita, coba kaya apa satu lagu Mbak. Oke, siap, Ayo, siap. nggih, diaturake. Sing kepenak sing ala sekarang. Ya, Katresnan sejati. Yo, ayo diaturake. Monggo dados berpacu dalam Melodio. Madang kanan
Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun.